Weh, ye, ha ha ha. Weh. Wah. Wah. Hah? Buta iki. Wah. Mandek. Sapa kowe? Ngaku sapa kowe? Takon marang aku. Patih Ludra Parimuka. Buta kowe. Iya, kowe sapa? Lekno mripat lu gak ana kupingmu. Nata Mandura Prabu Baladewa. Akrasana pasti Jaladara. Kowe wani bareng ngamuk, kowe wani nandingi kirdane para Pandhawa ki ajimu apa kasektenmu apa mentah tegurangan anyar ngono apa piye? Yang satelek. Mikir. Ampun. Mundur lagi. Lah, wong iki kasare ra elok-elok. Piye? Piye? Kowe durung ngerti watak mantune wong Mandura. Nata Mandura Prabu Baladewa kaya mangkene iki mula kowe tak eman. Kowe tak eman Mandura. Wateking prajurit
timbang bali wirang luwung bali dadi batang. Piye? Timbang bali wirang luwung bali dadi batang nyepelake gunung bola tuwa-tuwa wis tuwa. Ngilani dadaku ora mikat bajingan elek. Ngedian kowe. Hei! Wah! Ayo, katakan butimu. Kurang bolo nyuruhono, kurang gamel pedatyo, kurang sekti guru ayo. Ampian kaya wong jolor butuh menjangan mati ora arane Bratwa gigrek nurung apa atiku. Raka kon mati dening aku deladat apa. Nemu butuh karo diapunmu. Kepo 1000 ah. Kurang ajar ka. Karo mati karo Prabu Ponodewa. Iki jalukmu ae. Ayo. Aduh yang. Oh alah. Darak tenan toh. Endi bulane mau? Wis lunga. Ora ngajar. Nyepelake karo aku. Wis sepelake. Yang satelek. Oh alah. Karep kaya-kaya wae. Raga sing remuk. Ragane wis loyo. Rekake karep maju. Nek dikai Viagra sik ya. Viagra matamu kuwi. Mbak apa aku? Ora ngajar. Pira-pira ana wong tuwa perangi dewa ki apa piye? Malah garapi. Oh wedian, ana antasena to kowe? Heeh, Mbak. Lah iya. Pakmu petok. Anak-anak ya kocelok. Wong ngajar. Wong tuwa iku dolanan. Lho ya ngono kowe. Wis londot kabeh seneng anak nesu. Amuk Dramrata Jayamrata mundura para prajurit. Iki nata trajut Tedha Prabu Sawarka. Sawarka Trajangen. Sapa iki? Sasi Kirana. Kowe sapa? Ratu Traju Tresna. Prabu Sawarka. Endi Prabu Kresna? Endi Prabu Kresna? Jare Ratu Titi sing Wisnu jebul wengis. Aku wakile. Loh. Parat. Ati kowe. Pak. Aduh, mati aku. Sasi Kirana aku arep mbok kapake. Aku arep mbok kapake. Potol gulumu. Ora kurang bejamu.
Ilang nyawamu gumblundung dasmu. Aduh, aku njaluk urip. Sasi Kirana mandeg dhisik nggih. Sasi Kirana wonten dawuh Yang mengko dhisik sabar nggih sabar aja mbok bacutake lirena dhisik culna iki mengko yen mbok pateni ya mati ning ora ngrampungke perkara sareh dhisik nggih. Mengko dhisik apa bener yen to kuwi Ratu Traju Tresna Prabu Sawarka kasinggihan kula pun Sawarka karepmu wis ora hamuk nandingi kridane para Pandhawa karepmu arep apa kula badhe madosi kaliyan Prabu Sri Bathara Kresna yen wis ketemu badhe kula pejahi ngerti ya Ratu Dwarawati Prabu Kresna ki aku yen pancen mateni karo aku, ayo aku patenono. Ora wani yen aku bakal bangga, bakal budi. Ning perkara iki ditelesihake dhisik. Kowe bejo kemayangan, isih bisa urip nganti tekan seprene mengkoni keprabon negaramu ing Traju Tresna ing rikala semana negara Surateleng. Ya ngono ora? Inggih. Nen pancen arep mateni karo Prabu Kresna, ayo patenono aku. Iki sapa kuwi mateni Kresna? Ayo. Ora gage. Gamanmu apa sing mbok tamake? Aduh. Kanjeng Yang nyuwun pangapunten Yang yawit saking adreng sumengkaning manah kula. Parikedah kula menika namung badhe madosi mareming manah nanging boten ngertosa menawi tumindak kula menika kairing panjangkah Yang. Kula nyuwun gunging pangapunten Kanjeng Yang. Sapa iki mari rame-rame sapa kuwi? Ndi? Ratu Jale sing mari geger kok Prabu. Kowe. Kowe. Inggih. Delok raimu kaya apa raimu? Delok raimu kaya apa? Sapa kowe? Kowe sapa? Kula pun Sawarka, kula Narendra Traju Tresna. Kowe biyen anake Buma. Ya ora? Inggih. Kowe kuwi putune Narendra Dwarawati nadyan kuwi mung ngakon-akon. Nek kowe ngeling ana kebecikane bapakmu Setija biyen. Upamane Setija kowe mau runtik atine, kowe diloke dosane bapakmu. Kowe diloke dosane bapakmu. Kelakon tugel gunungmu plok sirahmu kowe. Jalaran kowe iki tedah turune musuh kuwi anak Bomantara, arep ngramah negara Dwarawati. Ngerti? Iya ngertos nuwun. Balenono kowe. Lak gietek sisan kowe. Pakepan. Gemblong kowe. Ayo balenono. Alah ampun toh. Wis napasi semelar mingkus ben. Aku nek roh bocah sing kemelinti kementus. Entar ngitek telak ya. Iya. Nyuwun pangapunten. Kanjeng Yang. Ngerti ya? Menungso kuwi ngerti ya marang paugeran, elinga marang lelabuhaning liyan. Setija biyen iki ora tresna karo kowe. Wolah. Mesti kowe disampurnake. Sampya kelawan bapakmu biyen. Ngerti? Iya, ngertos. Klebu mburimu ku ya kadangmu. Kuwi putra Prenggandani.
putrane si Gatotkaca arane Sasi Kirana. Yen ora tak pambengi pedhot gurumu kuwi. Ayo njaluk pangapura. Iya. Waduh. Oh. Iya, Kanjeng Hyang. Adikku di sepira luputku sing gedhe pangapura. Aduh, yayi. Septa endi mau. Celalakan ora. Ya kaya ngono kuwi lho, entuk-entukane. Wong ora kanggo mikir kanthi wening. Biayaan. Iya. Pun Kakang njaluk pangapura ya Di. Inggih Koko Prabu, kula inggih lepat. Sepinten lepat kula nyuwun pangapunten. Iya, ora dadi apa. Tak pangapura tak trima banget. Tumun Jata sira iku ngatek teng penyonyo iki mau. Jata sira ora mung gumantung nek tumindake. Sawarka wonten dawuh Kanjeng Hyang. Nah, kuwi lho. Pepuntan iki ora nyawiji. Ucapmu karo batinmu iki ora cocok. Kowe ora nganggo adek-adekmu dhewe. Nanging kowe nganggo adek-adeking liyan. Ya ngono apa ora? Iya, persajan kemawon. Kula nampi madulipun salah satunggiling prayaga. Prayaga ngendi? Inggih mriku mlayu boten klentu saking Plasa Jenar. Naminipun Kertiwindu. Lah, Kertiwindu bangsa elek kuwi. Wah! Aja mbok gendeni. Kurang ajar ya kuwi. Pencolayeng negara ki ya kuwi. Tobat. Dadi Kertiwindu isih urip. Tasih ya. Aku jaluk nilane atimu jan. Tak golekane. Dadi pun menapakaken Kertiwindu tak bothok. Tak susulke karo gerangane. Karo Sengkuni. Sampun Koko Prabu, kula atur lenggah rumiyin. Dipun eman-eman, menane sampun sepuh. Ing tembenipun badhe kangge pepunden. Oh, dadi nek pepunden nesu kae to. Mboten kenging. Oh, ngono to. Inggih Koko. Oh ya wis. Lah kok aku kumat nesu piye? Sampun to, monggo lenggah rumiyin. Aku kangge krungu pedhak turune Kura Pak brebet atiku. Wis saiki mundur. Karepmu piye? Kowe arep bali menyang prajamu apa kowe netepi sing dadi prasetyamu arep kepengin kumpul karo kadang-kadangmu? Iya. Kepareng boten kepareng. Kula badhe kempal manunggal kaliyan para kadang-kadang kula. Tuladhanipun Yayi Sasi Kirana menika. Kowe kena arep kumpul karo pedhak turune para Pandhawa. Aku nira. Gandeng sing gawe penyakit iki kowe. Kudu iso nambani. Liripun kados pundi ya? Kowe kudu dikongkon karo Kertiwindu ya ora? Iya, kowe iki dijlomprongke, diblusukke. Golek ana Kertiwindu ngantek ketemu. Nek wajare ngantek lenggek kae. Nek kira kok ora iso ngajar, pasrahno karo aku. Mulai ditulung mekaten nyuwun pangestu ya. Wah, ketiwasan Dursasubala. Piye? Paman Kertiwindu. Wah, wis. Sisip sembire luput katuranggane kedrawasan tenan. Wah. Ora kena kanggo paugeran. Sawarka, wis saiki mundur dhisik golek cara liya. Golek cara liya, mlebu ngalah dhisik. Piye ya, Dik? Pangker biyen. Sareh sawetawis Koko Prabu. Yo. Sawise mengkono pun Kakang mung bakal semadong dawuh. Kepriye keparinge Yayi Prabu? Ngaten Koko Prabu. Areh ning menika tegesipun ngancik jaman Kalimataya.
Ya. Teksi kali Mataya. Kali menika jaman Mataya menika ebah. Obah owahing jaman, mahanane obah owahing budaya. Oh, mengkono jadi. Inggih Koko Prabu. Wiwit rikala semanten negari Ngastina pun asta kaliyan sawargi Paman Prabu Pandhu Dewanata. Budayanipun nggih kados ngaten menika jamanipun Paman Prabu Pandhu. Lajeng dipun asta dening Paman Dastarastra. Budayanipun mesti benten. Pranatanipun inggih benten menapa malih pun asta Yayi Duryudana guguripun para Kurawa dipun asta dening Yayi Prabu Puntadewa. Estunipun sedaya menika kala dipun restani jaman Kalimataya. Obah owahing jaman mahanane obah owahing budaya. Oh, budaya kuwi angen-angen kang ambabar kaendahan inggih Koko Prabu. Ya. Pun Kakang Darbi gegayuhan. Muga-muga yen to parikesit kelakon jumeneng ratu bisa ambabar katentremaning negara Ngastina. Mugi-mugi iki mawon mekaten Koko Prabu.